malih pakai
riko pancen ayu tenan rino wengi aku mung tansah kelingan cewek lumajang ayumu cantum undung mulo akeh wong lanang kang padha gandrung sumpahmu isih tak simpen ing dada nalika ing Candipuro cewek pitu wis tak kendang merga aku gandrung cewek lumajang tresnaku saya ngrembaka mustika sliramu ana ing netra aku wedi yen kelangan cewek ayu kang saka Lumajang saksine gunung Semeru cahayu sliramu gak bakal mlayu tanggal 5 wulan pitu riko sanggup nampa lamaranku cewek Lumajang riko pancen ayu tenan rino wengi aku mung tansah kelingan cewek Lumajang ayumu cantum undung mulo akeh wong lanang kang padha gandrung sumpahmu isih tak simpen ing dada nalika ing Candipuro cewek pitu wis tak tendang mergo aku gandrung cewek Lumajang tresnaku saya ngrembaka mustika esam katon ing netra aku wedi yen kelangan cewek ayu kang saka Lumajang saksine gunung Semeru sanggup nampa lamaranku cewek Lumajang riko pancen ayu tenan rino wengi aku mung tansah kelingan cewek Lumajang ayumu cantum undung mulo akeh wong lanang kang padha gandrung
ora ndelok kayane. Wis ngati-ati nggon ngomong. Isih keprungu anakku delok nganti lungguh eneng empel ngore rambut dadi ngeleng. Bapak. Aku sudah ngerabeke ya Pak karo Mas Brata ya Pak. Ya nduk gek mari. Mas Brata bojoku. Mas Brata bojoku. Pancen nyata waroke wong Ponorogo. Wis kalopo Ki Ageng Suramanggala. Labuh praja kambing kas karya satriya gum ambek laku utama. Ana crita putrine Ki Gunaseda guminten kasmaran marang Den Subrata. Subrata luwe katresnan kanthi aran Kemplok Warasina. Juru suminten kagol atine marang Raden Bagus Subrata. Juru suminten edan tatine amarga wurung setyane. Sabanjure suminten ben usadani sanalika waloya teman jati eling purwa ing sina pungkasane kaboyong dening Subrata. Ento kakrokane ane. Aku sudah rapi ya Pak ya. Yo kek mari tak rabekne nduk kowe. Iya Pak. Pancen nyata waroke wong Ponorogo. Wis kaloka Ki Ageng Suramanggala. Labuh praja kambing kas karya satriya gum ambek laku utama. Ana crita putrine Ki Gunaseda suminten kasmaran marang Den Subrata. Subrata wus luwe katresnan kanthi aran Kemplok Warasina. Juru suminten kagol atine marang Raden Bagus Subrata. Juru suminten edan tatine amarga wurung setyane. Sabanjure suminten den usadani sanalika waloya teman jati. Kasane kaboyong dening Subrata.
siap diombe Nduk. Aku sida rapi tenan. Yo lek wis mari karabene. Kita laras Pancen bersama nyoto waroe wong Ponorogo. Wis kaloka Kiageng Suramanggala. Labuh praja ambingkas karya satriya gum ambek laku utama. Ana crita putrine Ki Gunaseja tumisan kasmaran marang Den Subrata. Subrata wong luwe katresnan kanthi aran Renggo Parasia. Juru suminten kakol atine
sajroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak ampat nagawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rino wengi mring sliramu ora bakal ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sapanane aku mung tansah setya ngenteni ngampani paline endah manis asemu lewat tembang